Ayo maju yen kepengin dadi gotongan aja kembelo ndasmu parat. Hei hot lo pas ambruk kandak bentuske. Hei ayah oi awas ayah oh. Ayo Kang yo salin musuh yo.
Sopo iki? Raden Waratsangka balakon kumandhang garbaharanku. Ayo mundur yen isih kepengin dawa umurmu, ora sah kaken sumekean, ora sah kaken bebangah. Ayo maju sak cindhil abangmu, etan-etanan kowe. Yo. Jebul yamu kowe. Hey! Dinteni kok. Abrabak suruh kabrahan nanggeget waja mlintir kumbala sukal wijiling sabtu yalah ora pangling iki anak Wirata Seta Buminjaya ya Ratu Trigarta Prabu Susarma. Mundura
Mundara ora sah njajal kasekten mungsuh tanding lawan Prabu Susarma. Apa abamu? Kowe arep nglamar Dewi Utari dinampik sing dadi panglamarmu nganti kowe ngreka daya budidaya arep mbedah negara Wirata. Pancen bener. Dewi Utari bakal tak wulungake bareng pecahing dadaku. Piye? Jaluk ra umurmu piye? Ayo atek kusik. Pak blo hot pa wet waya wo. Manganjur laguning angin gugur agraning arega Guruh Gurnita kagiri-giri desmalaning rat leketing jagat gelah-gelah bumi panus maning jajilanan sukertaning bawana. Yo, aku yen mung nganggo okol ora bakal unggul ing jurit. Titik Wirata kuwi negara kang adi kuwasa, negara kang gedhe. Yo, ora susah kakean okol nanging akalku tak gunake. Aku bakal mabur ing antariksa. Bakal tumuju ning Taman Keputren. Taman Keputren negara Wirata cidrak colonge Dewi Utari iki. Hey! Hey!
Ngujireng pupuh wis susarmo. Kowe ninggalake palagan mabur mbuh ning ngendi paranmu ya. Sak maburmu sak tinggal glangkang colong playumu. Kelakon barisanmu prajuritmu saka negara tak trigar tak babati barisanmu dina iki kowe. Hey! Hey, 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 hey. Yo, yo, yo. Hey, hey, hey. Yo, yo, yo. Hey! Ah. Hey! Hey! Mundur, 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 mundur. Ora mikir Utari kowe ana ngendi Utari? bumi gunjing langit kelap-kelap katon lerikin canging halis ori sang maweh kehandurung menawi boten sisip ing tamawas punika rawuhipun Kakang Mas Utara ingkang amarpeki Kang Rayi kula pun Utari. iya Yayi. Yayi Utari, ndadekno sumurupmu Yayi. Dina iki negara Wirata ibarat nasibe kaya ancik-ancik pucuking eri. Kados pundi ingkang dados nalaripun Raden? Utari, dina iki negara Wirata dirampit saka rong negara. Dirampit saka rong negara, ya kuwi negara Ngastina kelawan negara Trigarta. Saka ngarep negara Trigarta saka mburi ya kuwi negara Ngastina sata Kurawa kang dipandhegani dening Karna Basena. Mula tekane pun Kakang Utara merepeki Yayi Utari mapan ana taman keputren negara Wirata kene, aku mung bakal nyelametake. Aku mung bakal nyelametake Yayi Utari aja to iki mengko Yayi Utari kejamah dening mungsuh sinuwun kula ingkang sowan. Iki yen ora kleru sike diwrehatna lho. Lho nggih. Sinuwun Raden Utara.
nyusul mapan ana taman keputren negara Wirata ana parigawe apa he Kedi Wrihatnala mugi ndadosaken kawuningan Paduka Raden Utara menika dados Atmajendra tegesipun putranipun ratu ingkang mapan wonten ing negari Wirata kenging menapa kok malah Paduka Raden Utara umpetan mapan wonten ing taman kaputren negari Wirata mriki kamangka nasibipun negari Wirata ibarat ancik-ancik pucuking ngeri mboten ngantos sak siliring bawang malih mboten ngantos sak siliring bawang malih negari Wirata saged rata kelawan bumi kenging menapa Paduka Raden Utara negara wis arepe bedah bapakne ya kuwi Ratu Wirata Prabu Mangsapati wis kaya anguk-anguk sing dadi nyawane mapan ana mbun-bunan ewadene malah anake umpetan ana ing taman keputren mriki nyuwun sewu dateng pundi jiwa kasatriyan Paduka Raden Utara kagyat ori sangapi rangu ori nangkul ginempit kempit dosa ngerep naning bawono Kakang Mas Utara nadyan arep dikaya ngapa lan kepiye Utari kuwi adimu aku ya anake ratu ora ketang sethithik aku ya duweni jiwa kasatriyan aku ora negake marang kowe Kakang Utara kakange melu maju perang adine Utari yo bakal sak bisa-bisa magut ana payudan ya rasa sedina kaya setahun rasa rene kaya wong ya ya rene wengi tak bisa
enjing langit kelap-kelap katon lerek kencanging alis ore sang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik iya jagat iya dewa ya Bathara ngestu padha dawuh Yayi Prabu Duryudana nggonku dadi senopati mandhegani barisan Ngastina Sata Kurawa anggone bakal ngelar jajahan mbedah negara Wirata kaendak sawang yen ora sisip sing dadi panyawange Karna Basusena kang magut ana ing Rananggana kae Atmajendra negara Wirata Raden Utara kang dadaki ana madyaning palagan ya kaya ndak tibani nraca bala ora mundrak sembah ider-iderane Yukya malih kinarya balupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange panyayah tunggil ibu Paman Patih Harya Sengkuni kula wonten dawuh anak angger Raden Utara ndak tibani nraca bala nganti semaput banjur ana pawongan kang gotong ragane Raden Utara dipapanake ana wujuding rata kae sapa paman ya kula nggih dereng sumerap anak angger ning kok sajak semunipun kok kaya panengah Pandhawa si Arjuna sanes paman sanes menawi mboten sisip ingkang dados pandulu kula lare ingkang gotong raganipun Raden Utara gek dipun papanaken wonten ing pagedhonganing rata kala wau kok sajak kaya bocah wandu kok sajak kaya bocah banci ning
nitik saka glagate solah selagane kaya mandu ning kok ya kaya Arjuna kaya Janaka kaya Panengah Pandhawa. Coba diperpeki, coba dicedhaki paman. Purna bata mirah ingsun rekan den was pokong mijel tuhun dahan tanpa karya sekang rinemakan Gusti ingkang hangusiri wonten ing pakusiran nenggih Sang Kedi Wrehatnala mboten wonten ingkang winawas amung kawaspadaning sedya nering sedya arsa lakuning rata den ener wonten barisan Ngastina Sata Kurawa dadya miris barisan Sata Kurawa nganti mandhelong mundur barisan Ngastina yo ayo maju campur hey mundur Sorak pamurahan Campo sajroning prang Kepilan negarayo Sorak pamurahan Campo sajroning prang Kepilan negarayo ayo Rekat lampeng rata tanpa hantara prateng suguning harga ya jagat ya dewa ya bathara kok sajak nyala wadi pawongan sing ngendhaleni wujuding rata nganti barisan negara Ngastina bubar mawut sar-saran kok besus timen anggone ngendhaleni wujuding rata ya ta ya jubriya rasaning atine karna Basusena coba tibani neraca bala mbuh dadi apa kreta kae
Asmara Sang Harjuna Esmunira kamanungsan kasarepan tingkahing mungsuh ing Koko Prabu paduka dereng dungkap ingkang dados jasad kula paduka nibani naraca bala kula badhe nglepasaken jemparing minangka tandha pakurmatanipun kang rayi dumateng paduka Koko Prabu nganggo Karna Basusena. Yat ore sangape orangu ori nangkul dinempet kempet ing edan-edanan ya wis cetha ngiglo kang tanpa warana ora ana sing bisa ora ana sing kuwagang jemparing kaya ngene iki trampile kejaba mung bocah kae nganti jeneng sira nibakake jemparing teratas marang jemparinge kakangmu ya to ya tiremune jebul bocah kae to ya pun kakang marem pun kakang wis ayem tak enteni ning sajroning perang gedhe Baratayuda Jaya binangun ya Cak Bagus. Mentang Gandewa sinandangan Warastra Kyai Pasopati ingkang merbawani angin gedhe medal saking jroning panah satemah mahanani mundur mandelung barisan Ngastina. Yo, maju, maju. Yo, maju. Yo. Gundala. Hey. Lur. Oh.
Gune ratu utama patihe patih linuwe ning kene sing ana kurkaryaku karo kowe Utari. Wit biyen mula aku tresna lair terus sing batin karo kowe Utari. Mara gage imbang ana sing dadi rasaku he Utari. Kowe dadi bojone Susarma ora bakal tiba aning parang suri nanging bakal tumibeng ana kasur babut. Kowe kuwi biyen wis ditampik sing dadi panglamarmu. Aku wegah nampa sing dadi katresnanmu Prabu Susarma. Ora gelem piye? Kowe gelem dadi bojoku ora? Kowe gelem dadi garwa prameswarine Prabu Susarma mapan ana ing negara Trigarta ora? Lamun Utari ora gelem, apa kelak ruda paribeksa? Sapa iki arep nyelametke Dewi Utari? Aku Jagal Bela. Kaya Ratu Trigarta Prabu Sarma. Sembodo Kang Jinangka kowe bakal ngukup Dewi Utari lamun bisa ngadepi kaprawiran lan kadigdayane Jagal Abela. Sora nyawa kowe mati dening aku. Jagal Bilawa apa? Wong liya mbok apusi kena ning aku ora bisa. Arep malih dadi bulus poleng. Aku ngerti yen sejatine kowe kuwi dudu Jagal Bilawa ning kowe iki Werkudara. Werkudara Werkudiri. Kowe Werkudara, kowe wis konangan karo wong-wong Urawayu. Kowe kudu mbaleni hukuman 13 taun. Ah, cangkeme. Ya.
Andhitwa karya wangsit pindha kumbang adap ing tawang iya Puneyang wis ngerti Puneyang wis sumuruk ora ana jalma kang bisa jemparing trampil nganti jemparinge kaya wong sujud nganti jemparinge kaya wong ngaturake bekti kowe namur laku kowe sesinglon dadi guru tari dadi guru olah kabudayan mapan ana ing negara Wirata Kanjeng Eyang Puneyang bombong Puneyang marem Puneyang wis ayem atiku putuku jeneng sira isih pinaringan wilujeng sak kadang-kadangmu wis ya Puneyang bakal pamit dhisik bali ana praja rahayu kang tinemu Janaka apa iki jemparing nganti jenggotku mbrodol malih ketok enom nek iso titis kowe ngger iso titis nek mun jemparing iso nganti mbrodolke jenggotku wo layak jebul kowe to cah bagus hayu rahayu kowe ngger jane panjenenganing sun iki wis krasa nalikane kowe kabeh kang padha ngabdekake diri ana ing negara Wirata tak angkat derajatmu Sodo Dwija Kangka tak angkat dadi Bupati Paranpara Jagalabilawa tak angkat dadi Bupati ing Reh Dedaharan Kedi Wrihatnala Bupati Olah Kabudayan Tantripala Damagranti Bupati kang ngurusi babakan tetanduran kang sarta Rajakaya Salindri uga mangkono tak kon ngayomi anakku Utari arepa dihapusana kaya piye pun eyang krasa kados pundi nalaripun do sinuwun kowe rak putuku kabeh para Pandhawa to mboten ngaku kowe iki putuku Pandhawa mboten endi tanganmu selehen ana dhuwure sirahmu lah tenan kowe Puntadewa kowe
Niyogara ruta saking Gudha Sagara Kala yen tananmu tusa sang sri rak tenan to Puniyang wis krasa jekti nemune jebul ingkang ngabdekke diri pribadimu kabeh mapan ana ing negara Wirata tan murunga kabeh putu-putuku para Pandhawa nuwun inggih Kanjeng Eyang banget panuwun kula dene paduka Kanjeng Eyang saged dados lantaran pengayomanipun kadang para Pandhawa nalikanipun para Pandhawa anglampahi paukuman setunggal warsa kedah umetan mapan wonten sawijining nagari aku sing ngucapke panuwun aku sing ngaturake tarima kasih Pandhawa yen ora saka tandang kridamu kabeh ndak kira negara Wirata bakal bedah merga dirampit dening negara Trigarta kang sarta negara Ngastina pun eyang janji pun eyang patembaya ya putu-putuku Pandhawa sok nalikane wis dumadi perang gedhe kang ingaranan Baratayuda Jaya Binangun aja pati-pati Pandhawa ngetokke ragat lamun bondo donya negara Wirata durung entek gusis lan janjine pun eyang kang pungkasan besok lamun Baratayuda Jaya Binangun wis anekani Pandhawa aja ana kang ngetokake senopati lamun anakku Seta utawa Pratsangka durung temekaning pati seneksenan jagat sak isine